karo ngarang sewu kudune kelakon. Gone ngiri godho kandheng. Lan muga-muga aku bisa kelakon. Bebojoan urip bareng karo kandheng. Bocah milih nyempluk kaya ngono. Kok nek aku nyawang kaya edan gawe. Kaya tulung-tulung susu. Ya wonten panjenengan wonten mriki upami boten-boten nika wau kula wonten mergi wonten tiyang ingkang badhe tumindak crita kaliyan kula Paman. Lah kowe kira wis tak kandhani to. Lah menapa? Wong wedok ke aja kulino klururan. Ha nek nang dalan digodho ngono kuwi lak macilaka to kowe. Sapa sing wani godho kowe? Nika wau pengakenipun menika Ngangrang Sewu kaliyan Ngangrang Sewu ro Klabang Koro. Wah. Mongko kuwi gegeduke brandal. Wono ketupat ya kabare. Oh, Ning ora apa-apa kan. Aja sumelang. Yen pancen kowe njaluk pitulungan karo aku. Bakal tak tulungi. Ning ya kuwi Karang iki kandhek. Kowe tok sing uyak-uyak kandhek. Iya. Ya tak ora kok. Yo. Kok kowe dadi wani uyak-uyak kandhek ketemu pirang perkara. Muni. Tak iki nesu. Yo. Sampeyan tetulung karo kandheng. Lah mesti tak tulungi to. Iki putrane Patih Singoranu, pepundenku. Kowe gelem ora tak elekke aja nganti kowe ngiri godho karo kandheng. Tak kenal. Oh, wani kowe karo aku. Ayo kita. Kowe kantep nyalon-alon tenan. Ayo, Ki. Bos. Raspiro. Oh, kowe ngerti dhewe to. Tuwa kae aku nek temadang. Boten nginten menawi panjenengan Kyai Sepuh ning ya saged saged cak rampungaken perkawis ngaten lho. Ah, nek kowe ngerti. Lah ku nulungi kowe kuwi kaya dene toh nyawa. Perang karo para begal. Bangun Paman, panjenengan kersa mitulungi dhateng kula umpami boten wonten panjenengan. Duh, boten ngertos badhe wonten menapa-menapa niki wae. Dadi kowe mengatur pun. Lah iki kedaepan mila ngaten menapa badhe persakaken menapa ngaten kaget. Apa oleh kepenak men kene direwangi lara bonyok sirahe kok matur nuwun. Ah denger ora tak tulungi kowe men ajur kumur-kumur. Panjenengan nika nulungi ning gedhong wonten papripun aja. Kami boten namung matur nuwun nun sewu. Panjenengan kula aturi bloko Paman. Mangke sak langsung kula. Kok badhe matur kersanipun bahkan Kanjeng Rama badhe kula suwunaken menapa kagem tumbasan satonipun. Aku ke ora butuh adipati butuh ngene Kanjeng. Sisan leh kunulung marang sira.
Kowe malah sisan tak boyong ana ing bulu pintu. Kagem menapa? Tak tulung supaya kowe bisa mukti ngawiku. Mau gendok bareng karo aku dadi prameswari. Waduh, matur sembah nuwun jenengan jenengan kersa. Yen tak condro nang nira Mangga rupet. Kula niku dereng netra kencang